sangsaya dalu harara sapyor kang lintang kumedhap titi sonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karmaning putiwanira sang Dwijawara hambrengeng lir swaraning madu bronto manung sungsarining kembang jamuran Kidem prabawaning ratri sasodala semandra kawuryan. Tan kuciwa manise manggep trinating dalu. Sinewaka sang Hyang Pradasya glaring Cakrawala winulat ngalangut. Bandene meksa kebekan saking Kang Taranggana kang sumiwi warata tanpa sela. Eling-eling Pandhawa ingkang wis unggul jroning Barata Yudha Jaya binangun parandene. Labet maksih ana cikalaning mungsuh trubusaning satru miledatan nama kalamun ambabar daya pangaribawa gara-gara kayon katiuping angin kayon katiuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan riris mewah megaring angkang puspita apa to tandhaning kang goro-goro bawana ganti srintul jagat ketaman lebu peteng deter limengan kaya ketaman begawong ing gegana munya gumaludhuk anggegetripan yayah dedet Irawati ngakak gugur agraning arga guru gunita kagiri-giri suprandene Hyang Agung tatan tega mring risaking jagat sigra netesaken kang tirta kamandanmu rep sirep sirna kang wewelak musna kang goro-goro kanthi jaman merdika ya merdika ya lair ya batine ya raga ya jiwane apa to tandhane
Sanghyar Patpunakawan ingkang maksih kober jejogetan aning tlatah ngeksi Gondo palukon lakuning lekas Lukita lineding kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu yuwana tanagala gumula manadukara ning upama ijik eling ora ketang buyatmi mesti ijik eling. Sore-sore neng latar karo kancane rame-rame tetembangan sekecane ayo kata sing kayeta Virgo Yuk
Sing baku kula niku nek medal terus bareng kalian Bu Yatmi niku teng raos niku tetek teng raos niku anyles. Sesrawung. Ya mboten margi menehi lawuh kula niku mboten nanging nanging ya wonge profesional nggih. Tapi ketan jali 6 apa 5 pokoke setengah 6 setengah 5 tapi jali apik nggih. Angkari dhewe wah Pak Hadi wong-wong padha gumun mandegrek nyawang montorku bin tok ketak deng pilih tok kediang ketontok tok apik Bu Yatmi bawa dhisik men niki mboten nggene para mong tani niki khususon para mong tani ing Sidakare esuk ngono Mbak Ayu ngono kae esuk ledek kang wus ora pari kok ledek pari kang wus tuwa rasa ngelung wastu pancen nyata becak listrik dadi ngrungokke swara gamelan sing ora tau mulih iki Dik. Ya wis ora enek owahe larase. Najan dipepe turut pom bensin, turut pinggir dalan. Larase kok ya isih penak. Ning kempulku sitok enek sing bubrah. Merga kempule nesu karo pengempule. Kempul ki ora trima merga sing nabuh telat. Monggo Bu. Kakung. Ya Mas Ripto. Mas Ripto. Saking Ripto Raras. Nggumpang sawit mboyo lali. Monggo. Esuk Mbak Ayu yo padha nutu
parikan wus tuwa ayo pilih ndi antarane mecat karo nglebokke nek mecat sapa nglebokke sapa wis ora nek sing mathuk ora pilih-pilih yo lesung haluwos mawis pancen nyata penani Sri Ati Putra Kang Gareng terus metu mak jedul. Ayo krungu kok krungu lelagon apik, sandungane gong 6 ya kepenak. Angka sajur jajan mawur. Angka sajur jajan mawur iki piye? Ayo, awas, suwuk gropak none. Sing dadi merga pancen welinge Betari Sri dewaning pangan biyen supaya sira kabeh tansah kedunungan sandang pangan aja sok ngetapke wadah iya loro kerpa ngresiki omah ngono telu nek tangi turu aja kongsi kedisikan tangine ayam papat nek arep mangan panas entenono nganti saademe iya 5 bubar mangan wadah kudu diresiki aja sok ninggalake ajang sing isih reget ya 6 arep turu adus tangi turu adus arep turu ku ya adus nek ora ngopo-ngopo apa ya adus 7 nek tangi turu metu saka omah lawange omahmu mengakno wah piwulang kuwi piwulang iya ora gugon tuhon ning ya nek piwulang nek dienggo ya becik ora dienggo ya ora apa-apa kuwi welinge Betari Sri nek wong Jawa ngarani Mbok Sri ya seneng ya Truk Bratayuda wis purna awake dhewe mung karek seneng-seneng iya ning arep wis rampung ya aja tinggal kaprayitnan merga adakane ya sak propirane mbok menawa isih ana cikalan-cikalaning mungsuh sing isih keri. Merga kok kaya ora roh klebate Raden Kartomarma. Bambang Aswatama ki kaya ora tau ketokno paperangan reng. Lah iya, ning ya semen Mas. Kowe ora nek isih ana Sinuwendarawati, Sinundara Pandhawa ki tak kira wilujeng widodone ring sambekala kabeh para kawula ngayom ana panguwasaning Pandhawa. Iya, Mas, seneng. Mula ngiras pantes leren ana ing desa Sidakare. Ing Nganjuk kene awake dhewe melu nguyung-nguyung nyengkuyung gegayuhane penyanyi Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa lan perangkat kabeh. Disengkuyung para kawula kabeh manunggalake tekad nganakake tasyakuran bengi iki. Ayo. Kaya padatan taun-taun sing kepungkur pendak taun ora ana gotange. Merga iki wis dadi adat budayane para kadang sedulur-sedulurku ning Sidakare kene. Nggone tansah remen ngurip-urip seni tradisi. Nah, iya. Ya nek ngono kanggo bukaan uler kambang dhisik. Nek ora jineman mari kangen uler kambang wingi wis ya genti. Nek ra mari kangen ya gathik glinding merga nek gathik glinding kuwi ana sing mundhut.
Sing mundhut sapa saking Pak Joni Bubuk? Bagor Wetan Sukamana Nganjuk. Nggih. Nah, monggo. Puji. Nggih. Ji. Genduk. Nggih, dalem. Aku kok lali kuwi mbiyen apa cilikamu ning Gompang Kartosura? Mboten. Ora? Mboten. Lho, ning Gompang to, lungguyang-guyu ning Gompang kok. Wong gek mben bathuke ya ngono kuwi kok ora mal. Lah pripun? Ora malih kok lambene ya ngono kuwi kok. Wong saiki rada kathek sithik mergo wis dicipek. Cipok ya apa? Ayo ya, kathek glinding ya apa ya? Nggih. Ya, coba kaya napa? Ki nganggo rebab ora? Ora. Mosok jineman kok direbabi. Ya kemudu-kudu. Ora optimal. Sakniki napa mengke? Sakniki. Kinumita Jenengmu ki sapa ta jane? Puji sapa? Prihatin Puji Rahayu. Prihatin Puji Rahayu. Nggih. Oh, pujine ki ning tengah ta. Lah nek bakule soto kae Eni Pujiastuti. Bakul soto ngendi? Gunung. Kae jenenge soto gunung alias soto Mayangkara. Soto kok jenenge Mayangkara. Lah saking anggere Mayangkara kegiatan kok mangane gur kuwi. Ngerti wadah ya. Monggo. Manuk empret Cilik. rit pating ceruit wit salurut ban nirang ati mangan yuk padam yuk yuk padam yuk yuk padam yuk
ya, Put ya. Pripun? Wis lulus ya. Nggih. Lulus tahun pira, Nduk? 2007. 2007. Oh, wis suwe ya. Jurusan kerawitan nak ya? Nggih. Iki maju penyaji, seniman apa nulis skripsi? Pengrawit. Oh, pengrawit. Nalika semono maju ricikan napa, Bu? Vokal. Oh, vokal. Terus gendinge apa kira-kira? Siji wae apa? Apa sing mbok elingi apa? Lali, Pak. Oh, bedayan apa? Nek bedayane anglir mendung. Oh, anglir mendung. Anglir ngono kae. Nggih. Ha iya apik. Oh, nek ning nggonku nggo Raja Suya. Apik. Kula. Ngono kae. Mula. Kecepet lawang. Nah, ayo Nduk, nggih, apik, nggih. Manuk petet. Bating Pating ceruit wit. mendah senenge sing duwe bojo, mendah mongkoke sing angayomi sugenge. Elok tenan. Elok tenan iki. Lah aku kok krungu kabar jare Mbak Keci iki rawuh. Lha ndek napa le rawuh? Oh alah. Ora ngaturaken wilujeng. Ora lho. Wah, matur sembah nuwun. Engko petuk karo Bu Mentir men dicatet. Lah kayak dicatet terus dikapake. Dilaporke karo Obama. Go nang Amerika nggo abrak apa. Oh, sapa ngerti kok kuwi budayane sak donya ora nek sing madani kok Bu Mentir kuwi golek cengkok-cengkokane kuwi malah angel kuwi. Aja Bu Mentir dhisik mirengno Buyatmi dhisik mergo iki enek sing kepareng mundhut saka ngendi. Saking kru utawi rombongan Aini Rekor lewat koordinator Mas Tidut Hidayat. Mas Tidut ki sapa, Nduk? Kuwi putrane Pak Dalang Suwargi, Pak Harjunadi biyen. Lah Mas Tidut kuwi iya. Oh. Kuwi ya dalang, iya. Ini ya ndalangi kamera.